Njabane kriuk, jerone molor modot. Atik bahane gampang tibake. Pertama siapke godhong pring iki dirajang lembut. Mari ngono tepung tapioka, roiko, uyah karo godhong prene dicampur ngene. Nek wis disoki banyu 200 ml ngene terus dicampur sampai rata iki ya, Cak. Nek wis rata terus dicemplungi bawang telung siung sing wis diulek. Lanjut dimasak nang kompor karo api kecil lecah iki terus nek wis mateng ketok bening ngene karek dicampur karo kanji sing jek mabyur ngene diulet-ulet diopyo-opyo. Nek sekirane wis campur iki gak perlu kalis ya cah ngene langsung dibentuk ngene gepeng-gepeng. Nek wis mari kabeh lanjut tinggal goreng ngene wah dadine apik. Nek gawe sambele bahane lombok, bawang, uyah, gula abang karo banyu asem. Nah iki mang cirengku ya wis mateng, sambele wis dadi. Aku tak gawe es jeruk sik iki engko lak seger. Tapi iki ora gawe gula putih. Gula putih tak ganti lho fresh fit stevia. Gawene tinggal ditetes ning ngene. 2 tetes wis cukup iki sak gelas gede. Iki rasane lebih manis, lebih seger, lebih sehat, mergane kosong kalori. Wis cah sing penasaran langsung check out ndek pojok kiri bawah. Wis yo saiki karek mangan cirenge. Nah iki walaupun adem lo tetep kriuk, tetep molor modot ngene iki. Terus dicocol ning sambel gula sing enek asem-aseme. Wis seger cah iki. Sing pengen gawe langsung ngecah gawe koyo resepku mang. Semoga berhasil ya wis ngene suwun-suwun.